Enggak. Neng ngendi kan kung goleki putih kepengin ketemu senadyan to tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gati aku ora bakal Piye, Nduk? Sing mbok rasane kepiye? rasane seneng Seneng. campur loro. Lah kok lorone? Engko ya tak WA ya. Iya wes. Iya. Dan juga mengatakan selamat malam dari Nggih. rekan-rekan temanten yang baru saja hadir, selamat datang. Angga. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe
ya. Enek. Ya Mas. Ya. Enek. Bar iki oleh kalem neh, lagune entek terak ning tipung rada sewesek. Ngono. Ya, Rul ya. Nganggo tak cetak cetak jejeg das tak. Piye? Jejeg des. Ora klothekane Oh, alah. klothekane ngono. Tak kira jejeg das. Alus entek. Tawrakne tipung. Oh iya. Ya. Kaya ngene lelakan. Asik. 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 Wasel so. Awas tipung. Saben banter. Rasamu Wis jan. sangka rada abanter Kilo laras jos. luar biasa. Luar ora L neh lho, R. Luar biasa. Kok luar? Ruar. Ruar. Ruar Nah. biasa. Biasa di luar. Lho. Iya. Apa contohnya? Itu. Oh. Mangke, bebele para katang pina sebuah Nggih. pangurungan. Dari berkah ibu Tono Sono Monggo. semonggo. Langsung kemawon. Nggih. Ki aku karo siramu kanca-kanca kan Nggih. go ngapal. Nggih. Biasane Sepindhan sapa? nembe mriki. Nah, biasane kang nyanyi, sing Nggih. nyawer, sing nyanyi, sing request monggo. Langsung monggo. kemawon nyaket kanca-kanca Gugil Laras. Betul. Dihabiskan nanti Pak Hormatan yuk. Kaya ngene